Mlebet kula tenggene bejen ki lampu kanan kiri jalan raya do mati kabeh Bu. Ngaku batin. Apa barudan deres kala wau batin kula kok mati lampu. Mlebet malih menyang kemuning delok kanan kiri kualas kabeh. Kula batin delok kanan kiri meneh blas ora ana omah. Aku batin ki tenanan ora Bu Kartini nanggap aku ngono. Bareng kula dugi teng mriku, kok ya wonten tiyang kathah. Kula batin dugi mriki ki menungso asli apa ora? Jajah. Ora ngece Pak ning kawontenan kok ngoten niku kok. Yo kanan kiri alas kabeh mi. Aku batin ki pengajian ning tengah alas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninja ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mukhlihun ingkang tansah kula hormati nuninja ingkang kawula cadhong barokah doa ugi barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mat Fakhruddin ingkang tansah kula hormati nuninja ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kemuning ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Kemuning. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Tumardi selaku Kepala Desa Kemuning saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sakpunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Sugito saha Mami Kartini. Ingkang mugi-mugi mohon Bapak Sugito, Mami Kartini sak keluargipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten khitan adik kula Ananda Wafi Nugraha ing alhamdulillah
Sedoso dinten kapengker nambe mohon dipun khitan, saya menyampaikan selamat menempuh bentuk yang baru. Karena telah dikhitankan, mudah-mudahan adik kula Ananda Wafi Nugraha bin Bapak Budianto Ibu Uswatun Hasanah tansah dados lare ingkang min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, dados lare ingkang soleh, min ahlil ibadah. Allahumma wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nangdotul Ulama Ranting Kemuning, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat majelis taklim sedesa Kemuning ingkang tansah kula muliaken, rencang banser linmas keamanan wonten pangosan dinten menika ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Sugito, keluarga besar Ibu Kartini ingkang tansah kula hormati, jamaah qasidah ugi ingkang tansah kula muliaken, lan sedaya para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang setetek bengeke teng pedangan, lan sedaya para tamu undangan sami nderek hadir wonten hajatipun Bapak Sugito Ibu Kartini, mugi-mugi tansah kaparingan sehat walafiat, dados masyarakat ingkang enteng lampahi ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, diparingi udan ngersula, wau mati lampu nggih ngersula. Sakjane malah sing kondangan mboten ngersula Bu Kartini. Nek mati lampu malah justru petengan dahar lemper pitu ra konangan. Ning pancen dasare menungsa niku asline menungsa niki panggenane ngeluh. Contoh wong wau pagi grimis, wingi udan angin. Bareng saiki Pak Sugito Bu Kartini nanggap mumpuni kok diparingi tingkas. Mesti tanggota parane Pak Sugito ngrasani Pak Sugito. Mami Kartini ki jan jos banget ki. Jan nanggap mumpuni kok diparingi terang tingkas. Ki jajal Bu Kartini nganggo pawang ngendi iki. Lan saumpamine kok ndalu niki jawah, Pak. Mesti masyarakat yang ngrasani Pak Sugito walah. Masake tenan Bu Kartini anggap mumpuni malah udan. Ketara ki Pak Sugito lali ora nguncalke sempak nyang payon. Lah niku sifat asline menungso ngaten niku, isine ngersula, isine ngalu-alah. Mula kenging napa Bu Kartini alhamdulillah niki luar biasa lek kaparingan rizki kali ngarsanipun Allah menika. Dino-dino dagang endok ning Prambanan ngontenaken hajat dinten menika karena sepisan nglairaken raos syukur dumateng Allah, dipun paringi putra, dipun paringi wayah ingkang sehat manut-manut, dipun paringi tangga tepalih ingkang nyengkuyung luar biasa. Mula kenapa nanggap mumpuni niki dalam waktu 4 wulan. Beda karo kanca-kanca liyane nunggone 2 tahun 3 tahun. Bu Kartini niki sengaja lek ngundang kula pakai orang dalam. Saking kepingine Bu Kartini nderek pengaosan. Bayangke Mami Kartini kok ngontenaken pengajian. Mula dalu niki khusus pengajian. Sampai panggung niki disetting ora nggo orkesan, ora nggo dangdutan. Oh, wis wingi. Ya Allah, wingi yo dangdutan. Wingi yo orkesan. Ya Allah, Mami ini kira kena dibelani blas yakin. Tapi ora apa-apa Mami Kartini. Wingi dangdutan, saiki pengajian. Berarti wingi kumat, saiki tobat. Lah iya, ketimbang pengajiane sik terus dangdutan. Lah berarti bar tobat kumat meneh Mi. Pokoke niki ditanggap kabeh niate kangge sedekah. Alhamdulillah. Nikilah Bu Uswatun Hasanah.
Jenenge tiang sepuh niku nungsang jempalit sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah meme geger adus kerenget banting tulang setengah mati ki nggo nyenengke anak, nggo gedhekne anak, nggih maringi hake anak. Pramila jenenge tiang sepuh ngrumati anak niku mboten ngarep-arep bandane. Leres Mami Kartini? Mboten ngarep-arep derajat pangkate anak. Jenenge tiang sepuh niku mriksani anak sehat tok mawon rasanipun seneng. Nggih to, Bu? Luwi-luwi kok duwe putra, salate ora ketinggalan, karo keluarga ya adem ayem tentrem, ngibadahi tenanan, rasa banggane tiang sepuh niku luar biasa. Mula Mami Kartini dan kita semua saya tua niku semakin sadar jebule wong tua siji iso ngrumat anak 8 tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong kemuning. Pantesan mamine kepingin nanggap mumpuni. Pancen dasare wong alas ngono kuwi. Mlebet kula tenggene Bejen ki lampu kanan kiri jalan raya do mati kabeh, Bu. Ngaku batin, apa barudan deres kala wau batin kula kok mati lampu. Mlebet malih menyang kemuning delok kanan kiri ku alas kabeh. Kula mbatin delok kanan kiri meneh blas ora ana omah. Aku mbatin ki tenanan ora Bu Kartini nanggap aku ngono. Bareng kula dugi teng mriku, kok ya wonten tiyang kathah. Kula mbatin dugi mriki ki menungso asli apa ora? Jajah. Ora ngece Pak ning kawontenan ngoten niku kok. Yo kanan kiri alas kabeh Mi. Aku mbatin ke pengajian ning tengah alas tenanan, tapi alhamdulillah niki sing rawuh kathah senajan mati lampu kawit jam pinten mau ta, Bu? Jam 8. Lah nggih nembe mulai sami do tindak ngaos nggih to, Bu? Cancane ya Bu Kartini nek dipikir-pikir jenengan jan bener-bener kudu gedhe syukure Bu Kartini. Duwe tangga tepali kok sae-sae ngeten iki kersa nderek ngaos senajan umah iki ado-adoan. Ning tengah alas kene iki kok kersa ngrawuhi hajate jenengan. Saya yakin Pak Yai, Pak Mbah Kiai, Pak Lurah. Pak Lurah nggih rawuh napa niki? Ingkang pun menika Pak Lurahipun. Ingkang ngagem jas cemeng. Masya Allah, hampir kula salah alamat. Mriksani Lurah Jasasan ki lurah apa pengantin sunate. Nun sewu Pak Lurah, Bu Kartini niki kali Pak Sugito raos syukur ingkang luar biasa. Amargi kaparingan tangga tepalih ingkang remen pengaosan lan remen ndongaake hajate masyarakat. Sekedap iklan rumiyin niki. Kaya kaene niki ya jatahe kula niki kayane iki. Soale ning kono wau peteng niku arep mundhut aku ya melase napa ana pengajian kok bunyai dioncori baterai jajal. Ya nembe Jeh, matur nembah nuwun sangat ya Allah. Bu Kartini bakul ndok niki sak warna-warnane daharan nunjukan dicawis-cawisaken kabeh masyaallah ana anggur-angguran. Ana jeruk kapel, pir klengkengan, sak klopo klapane barang. Alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Ya napa ana wong ceramah karo ngunyah buah ki ora ana to. Nggih matur nuwun. Jan modele Bu Mami Kartini ngene iki 1 2 3 4 ya Allah beningan kabeh kaya radiator ya Mi ya jare juragan kopi ya kok kopine ora ana ora apa-apa kersane kopine nembe teles wingi dereng di roasting nggih Mi nggih masyaallah niki tanda makmure Pak Sugito Ibu Kartini sak keluargi mudah-mudahan makmur donya akhirate. Ing atase Bu Kartini ingkang piyayine modele ngene, tapi kula seneng lho Mami Kartini. Nek wonten model-model tiang-tiang Bu Kartini niku wong sing cara Cilacap blakasuta. Blakasuta ki apa anane? Umpamane nun sewu nek dalem angger mengo.
Iya. Kula dados ngertos bahasa nek teng Cilacap Bloko Suto apa anane mriki angger mengo. Nggih, penambahan kosakata dados ngertos. Dados nek wong branyak niku angger mengo. Ya. Biasane nek piyai-piyai ngeten Pak Yai, Mbah Yai nuwun sewu, malah nek kon ngaji niku sregep tenanan. Ngakune umpamane dereng saged do ngawudu, ya mesti ngakune durung ngerti do ngawudu. Mature pancen piyambake dereng ngertos salat, mesti mature ya urung ngerti salat. Dan sing akhirnya malah semangat ngajine. Lah kok sing rawuh katahe ngeten niki Mbah Kiai Pak Lurah nggih angrawuhi hajate Mami Kartini Pak Sugito. Saya yakin niki panjenenganipun Bu Kartini sabuk belajar in ahsantum li anfusikum. Nandure apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Dipikir-pikir lebar salat Isya jam 8 niku ndalu kan paling enak nyekel remote goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih to, Bu? Kok jenengan karo-royo tindak rawuh petengan geragapan keradaan ngene iki ning nggone Mami Kartini. Niki karena ternyata panjenengan lan kita sedaya termasuk Mami Kartini lagi belajar sadar bahwa menungso teko ning alam dunya keadaane apik. Lakot kholaknal insana fi ahsani taqwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah yo harus dalam keadaan bingkol bing salim. Tekone ning alam dunya keadaane sae, kondure tengarsane Gusti Allah nggih balike kudu keadaan sing sae. Mula jaman saniki pasti mamine wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Estu niku, tak ulang. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh, jaman seniki niku samar-samar, ora ana bedane. Bukti nyata. Sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora salat yo jilbaban. Sing seneng maca Quran jilbaban, sing lambene seneng ngrasani tanggane rasan-rasan yo jilbaban. Nampa BLT yo mangkate jilbaban, mangkat senam yo jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene seneng nyinyir yo jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong yo jilbaban. Mami Kartini batin, ya Allah wong aku apik-apik ngene iki jilbaban kok dipadhake karo wong wadon sing gatelen jilbaban. Berarti sia-sia dong kula lek jilbaban ora Mami Kartini. Ibaratnya ngeten iki Bapak Ibu, ganjaran sing saniki diklumpuk-klumpukke kula jenengan walaupun ora ketok bentuke kaya ngapa. Niku ibarat siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah ki terang glentang. Terang apa? Terang napa? Terang glentang. Siang hari cuaca cerah nitih sepeda motor, lampu ting sepeda motor, diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat Pak. Wong terang padang glentang kok ngapain ngurupke lampu? Senajan lampu ning sepeda motor diagem siang hari kok lampune ra ketok manfaate kanggo nopo, tapi ora mawi lampu ning motor njur dipreteli. Napa ora mawi dipreteli? Kan senja akan datang. Malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu teng sepeda motor bakal ketok tujuane kagem nopo. Sami kali uripe kula jenengan dinten iki. Ganjarane salat jamaah, ganjarane sedekah, ganjarane didik putra putri, ganjarane golek rezeki halal, ganjarane apik serawung karo masyarakat, ganjaran serawung karo keluarga kanthi sae, ganjaran sing diklumpuk-klumpukke, ora kena nggo nyalon lurah ning kemuning. Ora kena nggo tuku dongkelan tanah. Tapi senajan ganjaran sing dikumpulke mboten saged nggih tumbas napa-napa, tapi kan senja kehidupan akan datang. Ngene iku sing dikhawatirke karo mamine. Nek wis mati niku peteng dedet sing ora karu-karuan. Sampai Imam Al-Ghazali niku ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama,
Tapi sak susah-susah malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Sak enak-enake malam ki malam pertamane pengantin anyar ning jero kamar. Walah sewengi dek ning jero kamar ki rasane kaya sedelo. Wong aku wis nyicipi. Lho nggih mergo dihiasi kesenangan. Waktu dangu mun raose koyok sekedap. Sebabnya napa entut mambune nanas. Jenenge malam pertama ibu-ibu sing wis do nikah ya mesti nyicipi rasane malam pertama lah dadane rasane pating krembut. Ya grogi wetenge mules kepingin ngentut. Ya kula padha bareng kepengin ngentut tak kimput-kimput. Ya masa malam pertama malah dong entut-entutan. Bareng tak kimput malah entute mone dawa tit. Ning bojoku jawab, manise." Mergo dihiasi kesenengan, Pak. Entut mau mambune nanas. Sewengi dek pun rasane koyok sedelo mergo dihiasi kesenengan. Tapi sak susah-susah malam adalah malam pertama nih mayit ning jero kuburan. Peteng dedet gak karu-karuan ora nono kancane, nikulah lampu teng sepeda motor diagem di malam hari niku tujuane bakal ketok nek pas lagi peteng. Ganjaran niku lho sakniki Bapak Ibu, pahalane panjenengan tindak rawuh nderek ngaji. Mungkin ngaji niku lho nggih enggak penting-penting amat. Ngaji niku lho nuwun sewu menawi dibandingaken kali Pak Ki Muhlihun. Ya pentingan Pak Ki Muhlihun ketimbang ngomongane bocah cilik model mumpuni ngeten niki. Tapi walaupun enggak penting-penting amat, jenengan tanpa sadar tindak rawuh konten mriki setiap langkah entuk ganjaran. Ganjarane ora ketok kangge nopo, gak penting-penting amat. Mbok jere sapa sesuk dadi lampu kaya ning sepeda motor pas lagi peteng dedete tenggene jero kuburan. Mula kaya nopo Mami Kartini kepingine puncake ngaji tenggene hari akhir, mboten teng awal. Wis dangdutan wis kuda lumpingan mau mendem kabeh wis. Mami ini mboten derek mendem to Mi. Ngun kuda lumpingan ya ditanggap barangan. Tapi puncake tenggene pengajian. Soale wong pinter karo wong cerdas kuwi beda. Selama ini kita anggap pinter karo cerdas ki mirip-mirip, jebule beda Mami Kartini. Bedane napa? Pinter niku amargi dilatih. Pinter niku karena sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mboten namung gen keturunan. Cerdas niku mergo keadaan. Cerdas niku karena tekanan kondisional. Wong nek tesi urip kados kula jenengan sedaya niki nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe iso mikir cerdas. Bukti nyata Pak niki. Aku takon karo sing isih urip. Bu, Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Nah, berarti isih urip. Mohon izin saya mau bertakon. Ngapunten nggih Bu, antara emas sekarung kalih ban bekas secara nominal nilai harga ki luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong, lare TK mun iso mikir antara ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata panjenenganipun Pak Lurah Tumardi mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah yes, I do padel. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi Lurah Tumardi ora iso berenang kecemplung blumbang jero, ora iso ngelangi. Ken milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Sakniki nih kita teng daratan ngene iki Pak, mriksani ban bekas ki ketok sepele. Bahkan ora ono nilai hargane. Tapi menungso niki enggal lawase bakalan tenggelam.
Tenggelami niku napa? Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata nek wis diarani mati niku Pak, ora kena disangka-sangka, ora kena dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri saged. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak walik niki. Mula wau bisik-bisike Bu Kartini boleh tak sampai ke masyarakat. Napa mboten? Ora usah. Soalnya niki kula wau tanglet, niki acarane dalam rangka napa mi? Napa namung syukuran khitan? Mboten namung syukuran khitan, Mbak Mumpuni. Niki syukuran dengan keadaan kula sakniki pun bener-bener diparingi pituduh karo Gusti Allah. Saniki uripe kula langkung adem ayem tentrem, mboten nonton tanggungan. Wis diparingi anak manut-manut, putu pinter-pinter, sehat-sehat, rasa senenge kula luar biasa ngungkuli masak gunung pokoke Mumpuni, udune kula wis pecah niki. Wis pokoke dalam rangka syukure kula bener-bener lek dipun paringi nikmat, muga-muga kula sakniki kantun enteng lakoni ibadah. Allahumma iso nanggap Mumpuni, iso nanggap Mahesa. Berarti wingi ono Geri Mahesa barang. Ya Allah, jan duitan tenanan ya Bu ya. Berarti kantun kangge daftar tindak haji Bu Kartini. Ngenji nek pas acara Walimatus Safar yo aja lali nanggap kula malih. Didongake kersane lek tindak haji menika pun kagungan niat. Tapi pun daftar apa dereng Mi? Oh insyaallah berarti dereng niki. Kantun daftar kemawon sakniki setelah 2030 insyaallah lek daftar haji niku pun langkung gampil. Tapi senajan 2030 mrikone pun gampil, pun diniataken kawit saniki mados informasi mi mugi-mugi Mami Kartini kali Pak Sugito. Pak Sugito sing pundi Pak Sugito? Teng mriko. Kok ora mboten derek nganggo seragam putih-putih Pak Sugito? Napa jangan-jangan jenengan mboten derek urunan? Guyonan Pak Sugito. Mugi-mugi nambahi manfaat berkah pengasan dinten menika. Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Yo nyambut gawe wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki nembe pemanasan. Cara bahasa mentereng ya mukodimah mamine. Niki soale pemanasan fa insyaallah mangke ngaos sampai jam pinten mangke Bu? Jam piro? Ya sing manusiawi. Lho kok nyiksa kiai niku nek ngaji kok sampai jam 1 bengi. Munggah jam 09 lebih 10 menit, mudune kok jam 1. Berarti kan ngajine 4 jam kuwi. Jebule wong alas ki geragas-geragas pancen ya. Yo ngaji kok 4 jam, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Ngomong-ngomong niki grup qasidahnya dari mana? Dari Sukorejo. Ujar kula dari alas mriki juga. Mergo dari Sukorejo berarti niki benten kabupaten. Alangke niki tak sawer dulu monggo kangge grup qasidahnya. Sami-sami mangke nggih kondure tumbas nambahi bensin. Karo nambahi mie ayam. Mie ayam monggo pinter lek nanu mangsuli mboten usah repot-repot tapi ditampani.
Nah jenenge qasidah ngeten niki ya dalam rangka golet maisyah kerja nyambut gawe. Berarti mamine jenengan wingi ana nanggap Mahesa, nanggap kuda lumping. Niku ya kabeh kanggo nguripi keluargane. Wonten pangandikan wa khairu shadaqah linafdil hayah. Sak sae-saene sedekah niku kanggo nyambung nyawa. Jenengan dinten niki kok nglarisi bakul pedagang, putrane tuku jajan, niku sakjane ya diwastani linafdil hayah, nggo nyambung nyawa. Niku pedagang model ngono kuwi ora nggo sugih. Niki ana vokalis, ana qasidah. Lah vokalise niku modale akeh, mboten namung pita suara. Idepe mun separo ki 2.500 jajal. Ya mi. Lho niki ditanggap kabeh dalam rangka bukan lagi hura-hura lagi pamer, rasa syukur dengan cara nderek sedekah linafdil hayah go nyambung nyawa. Muga-muga rezekine sing barokah kabeh Allahumma. Sepisan malih Bu Kartini ngontenaken hajat niki sareng Pak Sugito, rasa syukur dipun paringi tanggung jawab amanah berupa putra, berupa wayah. Jenenge putra niku tanggung jawab gedene luar biasa. Sampai Gusti Allah ngendikaken al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Mula nungsang jempalit wong tua kanggo nguripi anak niku masya Allah. Saestu mung ngarep-arep anak niku uripe kepenak didasari ngilmu. Mula bareng bayi ning kandutan kawan sasi diacarani tasyakuran ngapati. Mitung wulan kari keba mitung sasi. Sampai-sampai bareng lahir babar masya Allah. Perhatiane wong tua duwe tanggung jawab putra. Nangis sedelo mau langsung digendong. Disolawati ditembangi. Tak lelo ledong. Cep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Nek lagu mbiyen madem Bu. Lagu mbiyen kan karena isine donga. Nggo nimang-nimang anak walaupun panas ngentak-entak ning lagune jaman biyen isine donga ya gawe adem. Jajal lagu jaman seniki ora ana sing pas nggo nimang-nimang anak. Mosok kok nimang-nimang anak lagu jaman seniki menyesuaikan gara-gara sebotol minuman. Bocah merem malah mendem kuwi. Nauzubillahi min. Monggo diperhatikaken lagune jaman biyen. Walaupun sampai ganti tahun ganti zaman isine maknane donga. Tak kadang bisa urip mulya dadi manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa. Ora dikon ya langsung ditabung, disawer ya pengertian. Ya nek orang wis disawer kok ora ditabung namanya makan gaji buta. Lagu jaman biyen gawe adem. Bareng anak wis ditimang-timang, anake pun sare teng gendongan, kari digletakno. Nek cara tenggen kula jane mboten digletakno, dibongno. Wong ana nyawane kok digletakno. Kaya barang kresek mung gletakno. Ana nyawane nek cara Cilacap dibongna sik ngono. Nek teng mriki kadose mboten wonten basa dibongna, dibubokke. Nggih, nek disarekke engko dikirane wis mati disarekke. Dibubokke mriki. Nek cara Cilacap dibongna. Bareng dibubokke ning kasur lah tangane maet dipundhut niku ngalon-alon banget ora uli ana barang sing muni. Bareng tangane pun dilepas mamake mundur alon-alon malah wain karo kepentut. Melek meneh putrane. Masya Allah jenenge wong tua ki ngurus anak. Masya Allah sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah. Meme geger adus kerenget banting tulang setengah mati. Nggo nyenengke anak, nggo mencukupi apa kebutuhane anak. Tanggung jawabnya masih berat mali.
kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabi'i wa yuhlaqu wa yusamma. Menawi bayi lahir umur 7 dinten maka orang tuanya memberikan asma ingkang sae, dipotonglah rambutnya dan diberikan yang namanya sembelian akikoh. Nek bayi wedok wedhuse setung nyong direwangi. Ngucap nggal tok kaya pelit, direwangi ben nganti jam 1. Ulang jenengan jawabe yo ngono pas wote ben nganti jam 1. Ulang. Kenging napa kok wong anak menungso dadi anak menungso. Anak menungso ki kudu diakikoh. Kanane wong piantun piyayi kok dereng diakikoh, berarti tesi teng sak lebeting pegadaian. Lo kadang-kadang ono bocah nakal banget omong-omongane angel. Mriangen mawon mungkin karena belum diakikoh. Wis tuwa tesi durung diakikoh, ndableg. Ora gelem nglakoni salat, maring masjid ya babar blas. Omong-omongane angel. Niku mungkin karena dereng diakikoh. Lo ibu-ibu nun sewu nek duwe wong lanang kok salat jarang. Jumatan enggak pernah. Salat Ngidul Fitri setahun sepisan. Ya nggih sepisan-pisane tok niku, liyane ora blas. Mungkin karena dereng diakikoh. Mula niku ngapunten duwe suami jaman seniki Bu, ora usah gandenge kaya Pak Sugito ki ora usah. Saestu niki. Duwe bojo lanang cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora main plak-plek lan gelem tolabul halal, tolabul ngilmi. Ngarep dhewe banter salah. Tolabul ngilmi ya mesti mung golek ngilmune biyen pas dadi santri. Bareng rabi kari dipraktekne ngilmune namanya tolabul halal. Kerja golek sing halal. Ya sapa wong ora kepengin sugih? Jangankan Pak Sugito Bukartini, jangankan Pak Lurah, jangankan Mumpuni, jangankan jenengan sing sugih sing kepengin sugih meneh. Tapi sugih niku mboten kewajiban. Sugih niku namung bonus. Kewajiban kita adalah golek sing halal. Mula niku ngapunten ingkang kathah, menawi panjenengan kok mados rejeki senajan mung dadi tukang ngarit, tukang roasting kopi, petani kopi, buruh, tapi kok golek sing halal, maka gugurlah kewajiban kita menjadi seorang hambane Gusti Allah mergo kersa golek sing halal. Soalnya ngapunten ingkang kathah, wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keslomot bara api, Pak. Bara api nek cara Cilacap nggen kula nyebute bamba. Menawi teng daerah Brebes, Tegal, Pemalang nyebute wangwa. Menawi teng Magelang wonten sing nyebute wowo. Menawi teng Bejen mriki nyebute napa? Dalam mawa, wawa, mawa napa wawa? Lah niki ana sing wawa, ana sing mawa. Pindah teng Kendal, Batang, Pekalongan, wonten sing nyebute wongwo. Berarti mriki karena mungkin caket Kendal karo caket Temanggung akhir ora mawa, ora wongwo, dadi wowo. Mawa, ya mawa. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja sithik napa malih kathah niku ibarat kulit keslomot mawa mesti ana bekase. Mula niku jenenge tiyang sepuh duwe kagungan hajat, duwe kagungan hak nggih niku mados rizki ingkang halal kagem putra-putrine. Soale rejeki halal niku mempengaruhi sifat kepribadian. Mula nek ana pesantren wis dilebokne anak ting pesantren kok anak ini ki tesi nakal mawon. Iku tidak hanya karena lingkungannya, mungkin karena bahan asale. Soalnya ngapunten ingkang kathah Pak, pesantren niku dudu bengkel. Kiai niku dudu tukang sulap sing simsalabim abrakadabra, anak dititipke pondok langsung dadi ngalim, soleh, cerdas, cemerlang, mboten.
Pondok niku hanya wadah, isinya niku tergantung bahan asale. Lha niku ngapunten menawi kok ana anak wis dipondokke sinakal, niku kudu ditelusuri. Kenapa kok sebabe anak niku nakal kemawon padahal wis dititipke teng pondok? Mungkin mergo bahan asale wong tuane lek maringi nafkah karo putrane ketetepan barang sing syubhat. Jangankan yang haram, barang syubhat niku barang sing boten jelas. Halal ora, haram ora. Contoh Pak, saniki ana majelis taklim ibu-ibu Facebook Pro. Di mana wong wedok zaman sakniki iso nambahi penghasilan gara-gara gawe konten teng Facebook, Pak. Maaf ya, saya tidak diskriminasi karo pendidikane masyarakat Indonesia. Kadang-kadang maaf niki ngapunten. Kita niki mengikuti zaman kecanggihan teknologi tapi tidak diimbangi dengan pendidikan. Kadang maaf nggih, namung lulus SD tapi gawe konten sing akhirnya nun sewu konten ini ku tidak bermanfaat dan kontennya niku rata-rata malah konten mempermalukan diri sendiri dan mempermalukan keluarga. Sing akhirnya memang menghasilkan uang tapi kan duit sing dipados niku dari ndamel konten yang tidak edukatif, ndamel konten hiburan tapi hiburan tidak mendidik sehingga apa yang dihasilkan niku termasuk barang syubhat. Halale karena memang orang nyolong, orang korupsi, orang mundut hak anak yatim. Tapi yo haram barang, wong gawe kontennya mempermalukan diri sendiri. Lha niku zaman sakniki kata YouTuber yang tidak diimbangi dengan pendidikan yang nun sewu ingkang kathah. Maaf ya, maaf niki nun sewu. Kados wingi kula iseng, Pak. Teng perjalanan niku wonten bakul koran. Sakjane koran zaman seniku ora patek manfaat, tapi tak delok kaya melas. Wis ora apa-apa lah. Kangge kersane tumbas jajan niki bakul koran tak tumbas nembe tak waca niku korane masalah penyajian berita sekelas jurnalis writer niku tukang nulis berita kok saged nulis niku judule yo aneh lek nulis pun tidak pakai ngangge bahasa Indonesia yang baik. Contoh kekerasan seksual. Benawi teng koran niku kan kadang ngangge bait-bait ingkang khusus tenggene kota-kota khusus. Nah ternyata lek barisane niku mboten muat, mosok kok diterjang bablas, maka harus pindah teng baris bawahnya. Kekerasan asal kata dari keras, mendapatkan awalan ke dan imbuhan an, dadose kekerasan. Lah ternyata lek nulis kekerasan mergo ora muat niku barisane. Lek nulis niku K strip erasan ngisore. Kira nyambung lek mau nulis mawon kok ora iso niku. Saya terherman kula. Harusnya Pak, nek kekerasan kok barise iki mboten kuat, berarti strip burine ngisore barisan kerasan. Niku tulisan sing bener ngono kuwi. Nulis tok ya kok salah. No YouTuber zaman seniki Pak nek gawe judul teng YouTube niku jan sembarangan nyeleneh kabeh. Ben niki ben YouTuber krungu kabeh. Mangkel aku pancen. Loh saya ini bukan jurnalis Pak, saya bukan wartawan dan saya bukan YouTuber, tapi saya pernah sekolah. Biyen zaman SD kula Pak, ada pelajaran buku halus. Duka nek jenengan benten kali kula wong benten generasi. Saya ini kelahiran 95. Jadi saya kelahiran 95, orang yang kelahiran 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona itu namanya gen alpha. Lanjutan yang kelahiran tahun swidak, tahun 70-an itu namanya gen purbakala. Ya orang ngece aku, fakta. Lanjutan yang kelahiran tahun purbakala kok hidup di tahun 2025 ya harus menyesuaikan. Kirane dadi wong tua, dadi mertua ora usah rewel-rewel amat lah. Zamane pun ganti yang menyesuaikan. Soalnya ngapunten ingkang kata, zamane kula mawon pas lagi sekolah SD, dugi kula sakniki umur 30 tahun Bu, masih tak bener-bener terpatrik teng otake kula belajar tenggene buku halus. Huruf kapital, huruf kecil, niku ono dewe-dewe H, K,
niku luwih dhuwur ketimbang RT. Udah RT karo RW dudu. Lho niku mengasihkan sekali yang namanya pelajaran tenggene sekolah. Lho yo opo jurnalis sekelas writer tukang nulis berita kok hanya sekedar nulis kekerasan ki ora ngerti tata tumrape wong nulis. Aku sing maca dhewe mangkel dhewe aku. Lho pripun Indonesia akan jadi Indonesia emas. Nek teng sekolah mawon minat baca niku kurang. Niki nembe minat baca. Lah lagi minat membaca dan menulis saja kurang opo mali minat ngaji. Wis ngono ki jawabane. Laras to Pak Kiai Pak Lurah? Mboten namung penyakite wong kota, wong teng dusun mawon sakniki. Ibu-ibune do pinter gawe konten Facebook Pro. Ora mami dadak nulis, ora mami dadak sinau asal gawe konten sing komentar kathah menghasilkan duit. Tapi tanpa disadari duit yang dihasilkan mergo mboten didasari ilmu dadi rejeki syubhat. Halal ora, haram yo ora. Padahal mangan barang haram jangankan yang haram, barang yang syubhat kok mlebu weteng wah samar-samar. Jajal anak ora cetha dadi samar-samar gara-gara rejeki samar-samar. Naudzubillahi min. Mula nek kepingin duwe anak saleh-salehah wong tuane sik sing ditata. Kepingin duwe putra putri solehah awal mula rejeki nafkah niku pentingnya luar biasa kangge putra putri kula jenengan. Maka ayo senajan kita teng dusun, senajan nun sewu hari ini lapangan pekerjaan susah, lapangan ekonomi persaingan ketat, tetep madoso rejeki sing halal. Nek wong kok gelem tolabul halal, gugurlah kewajiban nek dadi hambane Gusti Allah. Muga-muga digampangke kabeh dalan rezeki Allahumma. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari adab lan tata krama supaya bekti karo wong tuwa dipun sangoni bab pelajaran agama. Eling anak iku amanah dikulawan tak ben soleh solehah. Nggih nadane kula cis biasane niku. Bisa goleti nada. Soalnya ngapunten Bu Kartini nadane kula kadang laura lanang ora wadon ora. Terus nek diringi karo qasidah orkes niku harus menyesuaikan nada. Leres nggih? Nadane kula teng cis nggih. Cis to cis. Napa fish to fish? Fish to fish iwak ketemu iwak, face to face muka ketemu muka, ono dewe-dewe manane. Teng cis niku. Ya karo digoleti. Anu ngajine sampai jam 1 bengi ya. Ya mung takon tok aku. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama. Menyesuaikan Pak mong Bu Kartini sing nanggap yo diiringi qasidah kudu iso prau layar barang. Kuwi angel lho Bu Kartini lek ngubah lirik prau layar njur diubah tenggene lagu pendidikan ki susah. Mula pantes mumpuni bayarane larang yo pacar. Lah yo kudu pinteran zaman saniki apa meneh mantu Kiai Usman Ridho ya. Kudu nyantian. Matur nuwun qasidah. Apa namanya niki qasidah? Arsada. Arsada saking Sukorejo. Matur nuwun ngiringi sampai jam 1 bengi niku. Nggih, aman-aman. Sampai jam 1 jenengan teng mriki sampai jam 1 kula tak mulih sik ngaten niku maksude. Ya mosok ana Kiai ceramah 4 jam wonten teng mriki Kiai ceramah 4 jam wonten. Wonten. Ya Allah Kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Selama 4 jam ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali malih nek kepingin duwe putra putri soleh solehah wong tuane kudu paham lahirnya saja tanggung jawab wong tua gede mengakikoh anaknya. Nek putrane estri berarti wadu sesetung. Ngono aku direwangi. Bapak-bapak ya melu ngrewangi, Pak.
baleni ulang. Nek bayi wedok wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Soale tanggane kula wingi niku ana sing kejadian, Pak. Gara-garane putrine niku pun prawan nembe diakika ning tangga tepale kek do ngrasani. Ibuke niku ndadak kerja ting Taiwan. Saking kepingine biayane anak-anake do padha sekolah karo kuliah ngaji. Bareng ana duit luwihan kanggo tumbas mendo kangge mangakikah putrane. Lho kok tanggane ngucap ngene. Wis daginge sekutil-kutil. Bocah perawan nembe diakikah ki sia-sia. Kadang ana bu lambe-lambe masyarakat ngono kuwi. Wis ora seneng sedekah. Melu nyumbang ya ora. Tapi ngomongnya Allah, ana wong kene ngono kuwi. Onten. Wis ora demen ngaji, ora seneng sedekah, lambene branyak, onten. Mangkat wonge mangkat. Mangkat ya Allah. Jajal kerudunge warnane napa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ora mumpuni tok. Sembarangan jenengan ki. Dadi wong nek seneng ngrasani, seneng nyidra biasane kerudunge warnane ireng. Ya sing cetok lambene warna ireng juga. Perasaanku mulai enggak enak ya. Wonge jagong apa ngadeg? Baru kali ini. Ana pengajian dan bunya ini gue tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan Bu Kartini. Jajal aku tersinggungan Bu. Oh, mikir tak gletano tak tinggal mule wong amplope wis tak tampani kok. Ternyata jenenge tiyang sepuh kok kagungan hajat mengakikah putrane jenengan ki ora samawi repot-repot mumet pripun carane asal gelem ngaji ya kepenak. Jangankan si anak niki pun perawan. Jangankan si anak niki wis Joko brengosen ben ngisor dhuwur. Wong tuane mampu mengakikah, tapi dereng diakikah putrane sedo meninggal dunia. Kok akikahnya tetap dilaksanakan untuk mengakikah almarhum anak, maka ngesuk ning gone akhirat niki akikahnya berubah dadi syafaat dadi pitulungan kanggo wong tuane. Allahumma. Sampai si anak niki pun pitung dinten lahir, wong tuane tetep boten kagungan arta. Selikur dina pun lahir tetep yang sepi boten nyepeng arta. Bareng anake wis gedhe, iso nyambut gawe dhewe, iso kerja dhewe, golek duit dhewe, tuku wedhus dhewe, digawa bali nyang omah disembelih. Ya mosok kaya ora ndek tangga tenan, kok disembelih dhewe, sembelih karo tanggane, kanggo mengakikah dirinya sendiri niku sah akikahnya. Sampai Pak Bu. Putrane lahir jaler. Berarti kan kudune lek mengakikah wedhuse kalih. Tapi ternyata wong tuane saking ora duwene Pak, nembe saged tumbas mendo setunggal. Kuwatos piyambake niku buruh teng pabrik. Kuwatose tuku wedhus siji ora dirumat utawi dirumat dangu malah mboten saged ngrumati sing akhire niku wedhus disembelih rumiyin kanggo mengakikah bayi lanang. Mangke wedhus setunggal pun diakikah nabung malih. Nggo tuku wedhus sing nomor kalih alias akikahnya dicicil. Akikah dina apa Bu? Dicicil, akikahnya sah. Kula ulang. Bayine lahir lanang. Berarti kan kudune wedhuse kalih. Jebule wong tuane niku pun ngumpulke arta, malah nggone babaran niku lek lahir niku operasi sesar. Kan kudu nyekel duit 23 juta saniki Pak nek sesar. Lah akhire sing kudune nggo tumbas mendo kecorok akhire kanggo mbayari sesar teng rumah sakit. Nembene mampu tumbas wedhus setunggal. Wedhus setunggal disembelih rumiyin kanggo mengakikah bayi lanang. Mangke lebar niku nabung kangge tumbas wedhus setunggale malih karena duite pas-pasan, kekahnya dicicil niku sah. Jebule Islam niku Masya Allah fleksibel banget. Asal gelem ngaji mertakonan karo kiai. Wingi wonten sing tanglet-tang kula rada nyeleneh, mumpuni nek akikoe nganggo wedhus wedok ulih apa ora? Secara syariat nggih pareng. Cuma
nek wedhus lanang kangge akikoh utawi kurban mawon syarate sehat tanpa cacat cukup umur, maka nek wedhus wedok niku syarate tambah ya sehat tanpa cacat cukup umur plus lagi ora meteng. Lah niteni wedhus meteng orane kan angel. Sepisan pasar kewan niku tidak setiap pasar kewan menyiapkan alat USG wedhus. Lah iya, lagi menungso meteng kadang-kadang jarang saya anu napa USG bayare larang gitu Bu. Ya ora mesti ana pasar kewan niku siap alat USG wedhus. Kan iso takon, ya boleh takon ning ya rada angel lek takon. Anu Gul, tak delok wedhus jenengan kok bahenol banget iki. Kira-kira nek wedhus sampean tak nggo akikoh, ki wedhus lagi meteng apa ora ya? Susah ki bakule njawabi. Tapi jenengan mergo tanglet teng kula, iki wedhus lagi meteng apa ora? Insyaallah 98% niki wedhus lagi ora meteng. Kok jenengan iso ngerti Kul? Iya, soale aku kan sing ngangon. Pancen wedhus lanang karo wedhus wedok tak pisah. Kaya pesantren, hooh. Kandange pun tak pisah. Kandang lanang karo kandang wedok tak pisah. Ya insyaallah lah 70% ki wedhus lagi ora meteng. Ya wis, aku cocok ki. Akhirnya jual akot jual beli pun sah, dugi dalem niku mendo dipun sembelih nggo akikoh, pas dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikoh? Akikohnya tetap sah. Kenapa akikohnya tetap sah? Karena dapat rukhsah oleh keringanan. Mergo jebule wis takon-takon jarene 70% lan pancen wedhus ora ketawis lagi meteng tapi tetep ana cempene, maka dapat rukhsah keringanan akikohnya tetap sah. Tapi saking kasus niki mergo wedhus niku meteng orane samar-samar, maka Islam tetap menganjurkan lebih kepada wedhus lanang ingkang kangge akikoh utawi kurban. Pramila kula tanglet kali Bu Kartini niki nadar napa mboten? Mboten nadar Mbak Mumpuni, namung acara syukuran kemawon. Wong putune kula kok sing kula sunati nggih niku Ananda Wafi Nugroho menika sering bukai pengajiane jenengan. Akhirnya kula inisiatif ya wis sesuk kangge syukuran hajat keluarga kula tak nanggap Mbak Mumpuni. Soale menawi nadar utawi kaulan niku biasane lek nglampahi ana nyebar kupat luar sak piturute wonten akote kersane lek hajat nadar menika saged gugur. Menawi akikoh niku kok dinadaraken niku ya hukum lek nglampahi benten malih. Contoh ngeten iki Bu Kartini, ya Allah nek sesuk kok anake aku iso mbabar anak sehat waras selamat utawi lahir putune aku kok lanang, aku arep mengakikoh putuku nganggo wedhus sing gede-gede. Umpamane ngendikane ngaten. Maka ketika putrane kok putune lahir lanang tenanan, maka ketika saweg mengakikoh yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Kadang nek teng masyarakat simpang siur, nek ana wong akikoh kadang ana grundeng-grundeng ucapan sampeyan sing mengakikoh ki ora kena mangan daginge, ya boleh-boleh saja menawi mboten dinadaraken. Tapi nek dinadaraken yang bernadar tidak diperkenankan makan daginge akikoh. Nek kepingin banget mending tuku raketa ngarah setengah kilo teng peken kangge didahar sumangga. Kurban pun ngaten. Kurban kok dinadaraken ya Allah. Nek duite kula genep 50 yuta, kula arep tuku sapi kanggo tak sembelih Idul Adha. Bareng artone genep 50 juta, maka bareng Idul Adha niku sapine disembelih yang bernadar tidak diperkenankan makan daging kurban. Tapi boleh makan daging kurban jatah kano tanggane podo-podo kurban. Masjidnya kurban juga silahkan monggo saged niku dagingnya didahar. Tapi sing penting dimasak sih. Ya mau sarap kayak dadi Sumanto jenengan ki. Niku nembe akikohnya saja. Lho napa malih tiyang sepuh sederenge memberikan pendidikan dan nafkah, memberi nama kepada anak kuwi tanggung jawabnya sampai akhirat. Tanggene kitab Riyadhus Shalihin
Nabi ndawaken tengene hadis sahih bahwa innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Bahkan nonton keterangan riwayat bahwa nginjing ketika bangkit saking liang kubur, masing-masing menungso akan muncul nama bapak teng jidate mriki. Mula bin-binti niku mboten mungkin ketinggalan. Tapi ngapunten ingkang kathah bagi anak yang lahir dari hubungan di luar nikah nun sewu tidak akan muncul nama bapak teng jidate mriki. Soalnya ngapunten ingkang kathah nek cara basa radi kasar banget iki ngapunten. Anak yang lahir dari hubungan di luar nikah, bin-bintiknya niku ngapunten bin setan, binti setan. Jare selama melakukan kecelakaan itu mergo kerasukan setan, khilaf jarene. Padahal setan memperkosa setan kira nono kayak ini. Saniki menungsane lebih setan ketimbang setan kok. Kalau malah mireng kabar ngenjing awal 2026 niku setan arep pensiun gasik, Bu. Loh, saniki setan niku nggo fitnah terus. Wingi pas gempa bumi teng Cilacap. Kula kan Cilacap, Bu. Cilacap kula niku kroya, Pak, saged adipala. Dados nggih sekitar jarak menawi nggih gubuke kula Gentasari sampai teng pantai niku sekitar 8 sampai 12 kilometer. Tapi ada namanya Desa Doplang Adipala. Niku caket kali Pantai Bunton wonten ing daerah pantai selatan. Ning walaupun kula caket pantai selatan, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul, Bu Kartini. Ya mung tangga celak lah ngono kuwi. Jan dereng kersa muslimatan niku lho Nyi Roro Kidul niku. Padahal wis nganggo ijo-ijo niku. Ning dereng kersa iso ora apa-apa lah, mugi-mugi nek diparingi hidayah jilbaban malah kuatir. Nyi Roro Kidul karo Nyi Roro Lor besanan apa ora rampung ki Pulau Jawa. Iso ora apa-apa kersane Gusti Allah sing ngatur. Lah teng Doplang niku Adipala wonten lebar gempa bumi. Niku wonten tiyang hajatan panci, dinten niku wonten hajatan. Dados namanya pengajian kok ngepasi mati lampu ki ora apa-apa banget Bu Kartini. Heeh. Lho tanggane kula niku pas hajatan gempa bumi jajal. Lah sempet gempa bumi niku lagi nanggap kuda lumping. Kuda lumping nek cara nggen kula Cilacap niku jaran ebeng. Cara mriki napa? Jaran kepang. Nek cara nggen kula ebeng. Mriki jaran kepang. Niku lho sing tiang numpak jaran kepang terus kesurupan. Jadi kesurupan niku jarene mergo kerasukan setan, akhirnya mangan beling, mangan sabut kelopo, iso mlaku ning dhuwur bara api, mlaku ning beling. Jare iso kuat niku mergo kerasukan setan. Lah pas ono gempa bumi kan lagi ditabuhi ki lagi mendem pongdeng pongbur pongdeng pongbur. Ya kan ben praktek jenengan ya paham ngono kuwi. Pas lagi ditabuhi pongdeng pongbur pongdeng pongbur, ono gempa bumi ora krasa. Lagi karo mendem niku ana gempa bumi ora krasa nanging wonten tukang sadap kelapa gula aren tenggene pantai selatan pas tenginggil klopo niku mriksani bar gempa bumi air pantai niku tiba-tiba surut. Wong pantai niku paham Pak, nek wayahe durung surut kok surut niku pantai berarti wis ana ciri-ciri arep ana tsunami. Lah mergo lebar gempa bumi pantene surut niki bakule gula aren langsung melayu karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lah sing lagi mendem kerasukan setan melu melayu. Loh. Jarene jaran kepang niku nek lagi mendem kerasukan setan. Lho krungu tsunami kok melayu. Orang ngapusi jebule setan wedi karo tsunami. Ya malah kaya kayane lek mendem setan ki ra doyan beling, Bu. Lho kok krungu tsunami mlayu, mula pantes nek ngesuk 2026 setan arep pensiun gasik. Saniki menungsane lebih setan ketimbang setan kok. Wingi teng Magelang sekitar 2 tahun yang lalu kejadian rada rame. Ada seorang anak, saya cerita bukan untuk ditiru. Tapi hanya untuk pelajaran sarang-sarang Bu.
Ono anak niku tega menghabisi nyawa ayah, ibu dan kakak kandungnya dengan cara nun sewu disembelih ngangge peso. Selama niki anak dicari oleh psikis, dicari informasinya, mature niku selama menyembelih orang tuanya, menyembelih ibuke, niku mature niku mergo kerasukan kena bisikane setan. Mature niku mergo iso tegel bunuh orang tuanya khususnya ibuke, piyambake niku dikrisiki karo setan. Padahal kalau niku mboten nate maca keterangan riwayat atau hadis niku, setan tega membunuh ibu setan kira nono, Bu. Bukan berarti nyoto sakniki. Menungsa niku lebih setan ketimbang setane. Pantes mawon 2026 setan pensiun gasik. Naudzubillahi min. Mulane ono anak dari hasil hubungan di luar nikah katanya selama melakukan itu karena khilaf. Mula pantes mawon nek anak yang lahir dari hubungan di luar nikah bahasa kasar ini ku binnya bin setan. Bintine binti setan. Yo bukan kula sok suci. Ning jaman saniki Bu Kartini, Mbak Uswatun Hasanah, dan bener-bener didik anak, jogo anak lanang, jogo anak wedok podo-podo angele. Wingi teng Wanayasa Banjarnegara, Pak. Nggih daerah pegunungan sebelah Karangkobar Wanayasa niku. Ada di sekolah SMA negeri. Seorang anak SMA hamil di luar nikah babaran teng toilet sekolah niku. Jenenge toilet sekolah paling gedene niku lebarnya namung 2 kali 1 meter. Lah kok nggo antun babaran. Ternyata selama kehamilan si anak SMA niki dino-dino wetenge niku dibentingi. Pirsa dibentingi ta Bu? Dikenditi. Cara mereka dinapa? Dikenditi. Dinten-dinten dikenditi, Pak. Ning barang pun 9 wulan wayahe babaran teng sekolah niku krasa piyambake. Akhirnya dhek niku teng toilet kebelet, ning kebletnya duduk kebelet pipis, kebelet babaran jajal Bu. Anehnya niku Pak, tanpa bantuan alat medis, tanpa tenaga medis kok iso babaran normal kiambekan niku. Lagi jam sekolah niku piyambake izin ke belakang mature. Bareng babar niku bayi jebule bobote 3 kilo Bu. Jan 3 kilo wong niku di rame niku geger pas kula niku nggih pas ngaji teng Banjarnegara sing akhirnya rame geger bayi niki kewenangan ketahuan niku mergo mambete amis luar biasa tenggene sepiteng bareng ketemu jan bayi niku sakjane sehat bayi ini yo apik-apik bae ning bareng babar niku bayi langsung ditekek karo mae sing tesi 16 tahun niku ditekek karo dipingkem ben mboten nangis. Lah kok dilebetaken teng kloset ya kok medeng niku Bu. Bayangno kula cerita merinding kula ya Allah Gusti. Sing tak pikir ya Pak, 16 tahun punya otak kriminal plus ngerti-ngertine cara nglebokno ngono kuwi. Ya mung nglebokno apa kok iso meteng iku. 16 tahun niku. Lho aku iki 30 tahun rabi nembe setahun 8 wulan masih sangat polos dan lugu begini aku. Kok 16 tahun ki cara ngerti kok cara nglebokno ki pripun ngoten niku prodele ya Allah. Jaman saniki Pak Bu, lare SD durung nikahan nembe pacar-pacaran memanggilnya ayah karo bunda jajal. Lare-lare jaman saniki Pak 15 tahun, 16 tahun kan ki lagi penasaran-penasaran iki. Lagi geminjal-geminjale nek cara Cilacap. Ki lare-lare 16 tahun, 15 tahun niku dibalangi sempak tok meteng niku Bu. Lagi seneng-senenge, lagi penasaran-penasarane. Kula njaga anak niku bener-bener susah tanggung jawab gede apa meli teng jaman ngeten iki. Apalagi kecanggihan teknologi bayi lahir wis nyekele HP. Lo yang saya tanyakan kepada guru saya, Kiai, kenapa orang yang berbuat zina mesti rata-rata kok metenge kepenak? Kadang-kadang nembe hubungan beberapa kali iso langsung meteng. Dan babarane ki rata-rata kepenak. Bukan kepenak niku ora rasa sakit, ya sakit. Mung kepenak niku maksude tanpa bantuan siapapun kok iso babaran dhewe. Sehingga guru kula mangsuli ngendikane Imam Al-Ghazali, seorang ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah, ketika babar mesti rasane sakit luar biasa. Sampai-sampai Bu, ngendikane Imam Al-Ghazali, wong wedok metenge tok niku istirahat riyadhah.
Maka nek babaran krasa sakit taruhane nyawa, wetenge munyel-munyel, gegere bengkeke luar biasa, sakite niku 350 urat putus kabeh. Rasane lorone ora karu-karuan. Oh, Pak Lurah. Ya kan wong lanang durung pernah nyicipi. Ya wong lanang kan ngertine mung nyponsori to, Bu. Ora pernah nyicipi. Kula niki wis pernah nyicipi soalnya. Nikah nembe umur pernikahan 3 bulan, alhamdulillah aku langsung dipun paringi anak. Ning ternyata teng kandungan niku nembe 4 bulan 10 hari, ternyata niki bayi divonis sudah tidak ada detak jantungnya. Kula niku wangsul saking Palembang wekdal niku ngisi pengajian embe 4 lokasi. Jatah kula cek kandungan teng klinik Magelang, ternyata dokter niku pas ngecek kaget. Si bayi niki mboten nonton detak jantungnya alias pun sedo tenggene kandungan. Sehingga pikir kula ngeten niki. Namanya don, prasangka menungso kan enggak 100%. Bojone kula terus ngedem-demi kula. Kula ya langsung shock kaget, Bu, bayi kok kula ya sehat-sehat ngene terginas ngene iki kok bayine ning jero kandungan wis ora ono nyawane. Kula ora di-shock. Ning bojone kula ngadem-demi kula ngucap ngene. Ayang Embeb. Lho karep-karep penyeng bojo-bojone nyeng kok. Ising protes mesti pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin ngono kuwi pancen. Bojone kula ngucap Ayang Embet, mesti syok ya kaget, tapi yo ayo golek rumah sakit sing lintune mbok jere sapa iki dokter prasangkane rada meleset. Madoslah kula klinik yang lain, teng klinik Temanggung. Ternyata vonis kedua sama, Bu, bayi ini niki sarana detak jantungnya. Pindah akhirnya ke rumah sakit Karyadi sing radi gede teng Semarang. Dan ternyata vonis yang ketiga dokter pun menyatakan niki bayi teng kandungan wis ora nono detak jantungnya. Cari solusi musyawarah karo keluarga, musyawarah karo tim dokter teng rumah sakit Karyadi harus bagaimana? Harus cepat dikeluarkan. Sederenge niki nun sewu wis diwastani mayit soalnya tenggene jero kandungan kok malah dados kepanjangan niku masalah sing akhirnya kula niki dinyatakan harus tidak pakai operasi tapi babaran normal karena bayi ini wis gede 4 bulan sedasa dinten pun sempurna bentuke sing akhirnya dokter niku menyatakan harus babaran normal akhirnya diinduksi kula diinduksi niku dipacu niku sakitnya 2 kali lipatnya wong babaran normal. Rasane ra karu-karuan Lur. Ya Pak Lurah kan durung pernah nyicipi. Sakitnya luar biasa. Tapi alhamdulillah bayine medal pancen ya tak delok memang ya sempurna sakjane nek diterusaken ya larene estri tapi memang dereng rezekine. Mula niki nek ngajine nganti jam 1 jenengan ora melas karo aku, Bu. Niki programe kula kan duwe anak 12 cerita-ceritane ngono. Diamini. Anak 12 kon mondok kabeh sing 3 ning Lirboyo, sing 3 ning Ploso, sing 3 ning Sarang, sing 3 ning Tegalrejo Magelang, sing 3 meneh teng Andalusia Leler. Niate kula ngono, diamini. Ben kaya wayahe Bu Kartini pun sekawan, nembe sekawan. Bu Swatun Hasanah yuswane pinten umur 37 sisa 3 meneh iku. Kula nggih cita-citane nganti umur 50 anak mawon. Loh, saling ngeten Pak keterangane Imam Al-Ghazali. Ibu rumah tangga yang babaran kok kerasa sakitnya ya luar biasa. Jenengan wis pernah nyicipi, sakitnya luar biasa. Maka sakite wong babaran normal kados kula panjenengan sedaya ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah niki adalah dalam rangka nggugurke dosa-dosane menjadi seorang ibu. Keren apa keren? Keren, lo dadi istri sing seneng metengan. Jajal meteng ping 7 apa nguras dosa ping 7 kowe ya Allah. Tapi maaf Pak, nek ana wong kok hamil di luar nikah, ketika babaran kok enggak kerasa susah, ya tetap kerasa sakit. Tapi kepenake wong babaran, wong berbuat zina, justru niku adalah azab. Hukuman saking ngarsane Gusti Allah kan orang ngerosong menjadi seorang ibu. Mula rata-rata wong babaran di luar nikah barbarane niku mesti tegel membunuh bayinya sendiri. Mergo justru niku azab hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Nauzubillahi min bayangke
hanya sekedar nama saja, tanggung jawabnya sampai akhirat. Tapi nek ono wong kok dari hasil hubungan di luar nikah, bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah untuk si anak perempuan yang dari hasil hubungan di luar nikah. Soalnya nek dipekso-pekso bapak biologisnya jadi wali nikah untuk si anak wedok dengan alasan metenge mbiyen anu mae wis dinikah, tetep si anak lek rumah tangganan malah isine gawe dadi dosa terus. Isine malah dadi madoro terus. Soalnya tetap berbuat zina. Maka anak yang dari hasil hubungan di luar nikah bisa nikah di kemudian hari, tapi pakainya wali hakim. Iku nembe malah bener. Mula bener-bener jaga anak lanang, jaga anak wedok niku susah. Maka alhamdulillah hari ini khitannya adik kula Ananda Wafi Nugroho ingkang sedasa dinten kapengker nembe sampun dipun khitani. Mugi-mugi leres saestu dados lare ingkang soleh, lare ingkang qurrata ayun, ingkang saged mendem jero junjung dur tiyang sepuhipun. Amin Allahumma. Nggih, Bu Kartini niki pun saya, netrane socane pun abrit. Aduh, dereng. Nah. Nembe aku disentak karo sing bayari aku ya Allah. Soale kula wau dugi teng mriki pancen sengaja ben ngajine rada dangu. Mula kala semanten Bu Kartini wekdal tindak teng Temanggung ngen kula pas menghubungi orang dalam. Ben iso nanggap mumpuni dalam waktu kawan bulan. Ngakune ngene, yung sedulur ya kudu entuk, sedulur ki ngakune ya alo ngaku aku ki Bu Kartini. Panci ya sederek amargi ingkang biasa nderekaken kula ngaji asmane Mbak Ipah niku Pak Dar berarti asli mriki Bu Kartini. Tangga dusun. Lah ngaku-ngaku meneh niki Bu Kartini. Mbak Ipah niku asisten kula ingkang teng Temanggung. Dados panci karena sakniki kan kula KTP-ne pun nderek Temanggung. Pun mboten sanes tiyang Cilacap meneh. Setelah nikah nembe gangsal wulan kula ngurus-ngurus KTP kula pindah karo teng Temanggung mriki. Kok kenapa kula purun pindah teng Temanggung? Kula nggih wong wedok Bu, kepengin golek swarga merga lantaran ridho seorang suami. Sakjane nek jenengan mriksani kula ya gagah wong wedok nyekel mik ceramah mangap-mangap diamplopi. Gagah kula dan saya punya hak untuk meminta kepada suami saya untuk ikut teng Cilacap. Tapi ternyata mbien kalau semanten pas Pak Kiai Haji Usman Ridho tindak tenggene Cilacap nembung kula, jujur mawon kula niku kepincut kali Kyai Temanggung amargi anggah ungguh tumraping basa. Wong Cilacap niku kan ngapak Bu. Kula bareng mireng bahasa pangandikane Pak Kiai Usman niku jujur kula niku klepek-klepek basane. Karena Pak Kiai Usman ngendikan ngeten, Mbak mumpuni ngapunten ingkang kathah menawi panjenengan kok sampun kagungan calon. Kula suwun kula matur menika ampun dadosaken penggalih panjenengan. Tapi saumpamane kok panjenengan dereng kagungan calon, insyaallah kula niki duwe jago. Tek kula krungu jago anak lanang. Lah saya balik tanya, lah sak menika ingkang putra teng pundi Pak Yai? Tesi teng pondok teng Tegalrejo. Nembe 11 tahun teng mriko. Dek nyong batin 11 tahun kok nembe. Ki rencana arep pirang tahun teng mriko. Akhirnya teng pondok pesantren Tegalrejo nggih santrine Mbah Hudori. Kula mireng santrine Mbah Hudori tambah pating krembut kula rasane Bu. Langsung kula niku merga ya wis iki mungkin mbok jere sapa dalane kula pikantuk berkah Mbah Hudori Tegalrejo. Kula terus matur kali Pak Kiai Usman wekdal niku. Nggih Kiai jujur mawon pancen sak prana sak prene alhamdulillah kula niki sing ngantri ya kathah. Lho ya iya rada didhuwurke sithik. Kok dikira ora payu babar blas malah. Sakjane sing ngantri nggih kathah Kiai ning bareng kula mireng putrane panjenengan wonten Tegalrejo. Monggo Kiai langsung bras-bras mawon Kiai. Udane kula 28 tahun, hampir dadi perawan mepet aku Bu. Akhirnya Pak Kiai Usman nimbali ingkang putra menika kondur teng dalem saking pondok izin rumiyin. Bareng dugi dalem langsung diantar kali supire Pak Kiai Usman tindak Mas Rianto anu Bu Kartini. Mas Rianto nganter calon bojone kula wekdal iku teng Cilacap kepanggih lah kali kula. Pancen bojone kula lek matur ngeten niki. Nun sewu Mbak Ustadzah. Ngundangi Mbak Ustadzah. Cerita dhewe geli dhewe aku rasane. Mbak Ustadzah ngapunten sanget kula
Dipun dawuhi kali Bapak supados kepanggih kali panjenengan silaturahim, mugi-mugi saged nambah tali pasederekan. Namung ngapunten nerasaken pangandikane Bapak kula niki namung sak derma santri. Dados ngapunten ingkang kathah, umpami kok kula kali panjenengan menika jodoh, masalah maisha, masalah kerja, kula kok umpamine namung sagete macul kok jenengan kula biayani saking macul nggih kula suwun kanthi sabar sak petawis wong kula niki santri tesih sinau. Akhire kula wangsuli masalah rejeki Mas, jenenge wong rumah tangganan menika kathah dalane. Pramila monggo masalah bab rejeki mari kita mulai dari pom bensin. Dari nol. Bareng kula mangsuli ngaten wekdal niku calon bojone kula mikir, wong wedok kok nantang. Aku wis ngasor kok malah konone malah ngajak ngasor meneh. Akhirnya wekdal niku bojone kula nambahi lan kaping kalipun ngapunten. Kula niki sing gadah nama bapake kula. Nanging kula didhawuhi kali guru kula saking Tegarrejo, umpamine ngenjang kok wonten pondok pesantren, wonten santri kang derek-derek ngaji sareng kita, kula mboten pareng damel pondok tebih-tebih saking Temanggung utawi Magelang. Dados menawi kok ngenjing saged damel pesantren nggih wonten Temanggung. Akhirnya tak jawabi, nggih menawi panci pun dawuh gurune panjenengan ngaten damel pondok teng Temanggung, yo kawanen aku maring Temanggung. Ngono jawabku, tak tantang sekalian. Dadi akhirnya kula dadi wong Temanggung. Plat mobil kula seniki pun mboten R tapi AA. Alhamdulillah saniki dados saged kali Ibu Kartini nimbali kula mawon mung 4 bulan jajal ya Allah. Ibu Kartini jenengan pakai orang dalam tenanan nganggo orang dalam. Sakjane memang kula kata-kata istirahat karena memang saweg program hamil, karena memang setelah pasca keguguran niki sampun 8 bulan niki nyuwun pangestunipun mugi-mugi wangsul saking mriki sakaya wayahe Ibu Kartini langsung 4 nggih. Syukur malah meteng loro ngaten niku niate kula. Ben karo ngirit alhamdulillah niki pun jam pinten niki nggih? Jam 09.00. Jam 09.00 Bu Kartini. Jam 09.00 waktu Indonesia Kemuning. Dados ning Kemuning padha pinter ngapusi. Ternyata sudah jam ya Allah 11:30 lewat. Alias jam 10:40 menit kula wong minggah jam 09.00 berarti insyaallah niki pun cukup nggih. Oh ya Allah, niki ceramah wis sejam 40 menit lek ceramah ora krasa. Biar krasa ngajine karo merem ya kok krasa. Niki ngajine pun dangu mboten krasa. Alhamdulillah niki lah hajatipun Ibu Kartini kali Pak Sugito. Kula saestu makili Pak Sugito kali Ibu Kartini matur nuwun jenengan mati lampu kok kersa rawuh wonten mriki amberkahi hajatipun Bu Kartini. Beliau mboten kepingin dialem, mboten kepingin disanjung, namung nyuwun idi pangestune panjenengan. Mugi-mugi Bu Kartini Pak Sugito sak keluargi sak duriyah putra wayah dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari segala bencana, dijauhkan dari malapetaka, dadi keluarga sing ahli ibadah, rejeki ingkang barokah, dipun paringi putra wayah soleh solehah, dados keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Kula suwun ampun kondur ampun jengaromin samangke doa badhe dipun imami kalian Bapak Kyai Mukhlihun. Ngapunten sangat kula mboten wantun mimpin doa senajan kula mantu kiai. Kula dereng pareng mimpin doa, margi guru kula, tiang sepuh kula termasuk rencang kakung kula menika memang ngendikan kula sak wetawis mboten pareng mimpin doa, tak ndelek ngalap barokah saking para kiai derek tabarukan nyuwun pangestunipun kali tokoh ulama wonten ing Kemuning menika. Ingkang kaping sepisan Bapak Sugito, Pak Ibu Kartini matur nuwun sampun nimbali dalem silaturahim wonten masyarakat Kemuning. Ibu Uswatun Hasanah, Bapak Budianto ugi matur nuwun sanget sampun andadosaken hajat menika nambah berkah kangge warga masyarakat Kemuning. Pak Lurah matur nuwun, Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami. Pak Yai matur nuwun sanget rawuhipun kersa amberkahi sapi bare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodо lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Semoga doa dipun imami kana akhir-akhiran Bapak Kyai Mukhlihun kagem derek amberkahi doa sedaya nyuwun pangapunten usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami Rama Kyai Mukhlihun. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.